Kalau tak cerita menyangkut fantasi itu ekstrim. Kados perfilafane Thariqah Tijaniyah. Thariqah Tijaniyah diperdebatkan mulai pertama rawuh teng Indonesia sekitar tahun 26. Niku sing beton niku Kiai Buntet Cirebon. Paham bahasa Korea sing beton saking pundi Buntet Cirebon. Nganti saniki diperdebat. Jadi Thariqah Mu'tabarah nate diputusno teng Surabaya termasuk Mu'tabarah. Di-cancel malih jare ora Mu'tabarah, jare Mu'tabarah nganti saiki perdebatan. Nah, sing mainstream sing mun dinggo kan Naksabandi tapi napa Qadari. Iku perkarane ki mok sederhana. Ana klaim bahwa wiridan sing disusun Syekh Tijani iku wiridan paling afdal. Sholawat sing disusun beliau ya paling baik. Lah muni paling-paling iki cara wong syariat itu kan masalah. Karena wong syariat wis duwe standar baku afdhalul dzikri ya misale la ilaha illallah. Sholawat paling apik ya sallu kama ra'aitumuni usolli. Lah Nabi mari sholawat ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ali Nabi. Sholawat sing resmi niku tok. Sholawat sing mutasil tok Kanjeng Nabi redaksi sing dene salat niku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ali Ibrahim. Lah wong nak sak ngalime kula, sak ngalime tiyang-tiyang ngalim sadar selawat paling apik sing salat niku tok. Liyane niku selawat kompensasi. Kula bolak-balik ngomong teng ngaji-ngaji. Selawat paling apik selawat sing digo salat ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum. Ya Allah, jenengan maringi sholawat teng Kanjeng Nabi Muhammad, kados jenengan maringi sholawat teng Ibrahim. Terus sampai ber. Kenapa ini sholawat terbaik? Mergo ikhlas, gak ada kepentingan. Jajal sholawat-sholawat gaweanem, kok sholawat mujiat. Nyebut Muhammad pisan jalukane aneh-aneh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, nyebut Muhammad pisan tok. Bariku laporan kepentingan, proposal ya pangeran. Mau sholatan tunjina biya min jamil ahwali wal afat. Sholawat sing nyelametno minal ahwali wal afat. Wa tadbirana biya min jamil hajat. Kabeh hajate kesampaian. Padahal sebagian hajate wong kriminal. Lho nggih, lha batin kriminal seperti misalnya ana cawe wedok wayu anake kiai iku mesti roh sampeyan muni naudzubillah ya Allah, mugi-mugi rantuk caiku. Sampeyan ndonga kepentok caiku. Lah nek pangeran nyembadani rak musibahno caiku nggih. Nggih mboten. Tiap wong di toko kepen tokone paring laris. Lah nek pangeran nyembadani kek bangkrutno toko liya. Iku ngono kriminal cara kula ngoten lho. Kriminal. Sebagian karepe wong kriminal. Kabeh wong ndonga kepen dadi bos. Iku artine kan wong liya kepen dadi buruh kan. Ora usah min jamil hajat ya Gusti sebagian hajat kula jenengan kabulno. Ora usah kabeh. Kabeh nuruti cangkeme wong ora tau warak, wetenge ora tau warak. Kalau betul nanti, dongo pengen jadi sukses, jadi wong gede betul nanti. Kalau nak dongo pengen jadi pangeran kita. Nah, waktu balik Nabi asal huyat sampai no derajat tertinggi lah. Derajat tertinggi Nabi, aku Nabi. Ya kita memang baca, sholawat kayak sholat ujat kita baca. Tapi rasa berjiwa, iya wajah. Kalau nanti mau coba pisan video, manjen gaweane ulama tak hormati tak wajah. Tapi tengah hati kalau gak serk. Waca Muhammad puisan bariku gak barbar min sholatan tunjina biya min jamil ahwali wal afat wa taqilana biya min jamil hajat gak terima wa tutahhiruna biya min jamil ora irai genthuk iso min jamil sayiat ya sayiat wis kadung kon nyucekno min jamil sayiat wis kadung napa bek ora kadung bek piye bedina ngrasani tangga pas nyai paling kiai paling pas apik tenan mbok pirang jam sedina. Sedina 24 jam, paling mulang turutan, mulang juz amma paling bar magrib nganti isya ra sak jam. Lah nek kiai gedhe misale tiap bar subuh bar magrib mulang paling lagi 3 jam. Berarti cek 21 jam sing digoleh alih to. Kok muni wa tutahiru nabi yang jami'is. Saya ate kadung bek. Rapek iki zaman akhir. Wiridane ngenteni orderan. Istighosah kubra ngenteni diorder tim sukses. Mau pas kaji golek badi. Ya kelompok KBIH yang kok golek napa? Badi. Zaman akhir pas ibadah rawan kedonyan pemenang pas ora ibadah.
kok nganti suci min jami isai. Ya.